Eng Romo Sayyid Abdullah kang Ibu Siti Aminah kang pinutra akan eng Mekah eng bulan Rabiul Awal eng tanggal kaping rolas eng malam Isnin eng tahun adal waktu sahur siji kaul antarane maghrib kalawan isya eng tanggal kaping wolu utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku sawek kawan dosa taun ngale maring Madinah yuswa 23 taun utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku sewidak 3 taun seto ono Madinah sinare akan hastanane Madinah opo ngucap Muhammad Rasulullah iku angin penangis to akan barang kang den teka akan dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sobihi ajma'a.